Ibu-ibu janan teng mriki isih kosong niki, eman-eman niki. Nggih, ketok nggih, Bu, nggih. Enak ngeten nggih. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Saestu sampun siap pengajian? Sampun nggih. Sampun pikantuk snack sedaya? Nggih, berarti nek wis entuk snack niku biasane anteng, ngoten nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting-penting. Kula pitados bilih acara niki dek wau pun kawitan bakda zuhur dek wau. Niki sampun dumugi wayahipun salat asar. Nggih napa mboten? Nah, mungkin nek kesuwen salate ngasar niku telat. Oh, mriki mboten kulino salat tok nggih. Oh. Ha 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 ha. Nggih kala-kala nggih. Nggih, dados ngeten, Ibu. Nek kula teng pundi-pundi matur nika, pengajian niku nek kepengin jamaahipun tetep semangat. Niku syarate namung siji. Aja suwe-suwe. Nggih, endi ana pengajian kok kesuwen, lupute ngantuk ya gringgingen. Wonge wis selonjor saiki. Wonge nang ngarep omahe sapa ta, Ki? Halo. Nggih, kesting ringkes sing penting-penting, mengke sak cukupe mawon nggih, Bapak Ibu nggih. Nggih. Pun siap? Tangannya diangkat semuanya. Semuanya diangkat. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Ayo sing neng kono kae diangkat. Ora usah dhuwur-dhuwur dik, kelekmu mambu. Enak iki apa iki, Mas? Tes tes tes. Kula ngadeg ngeten iki asline karo goleki rada sing rada enom ndi ngono. Ha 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 ha. Oh, sakmene ambane kok tuwek kabeh iki lho. Ngomong memang warga mriki niku mboten enten sing enom ngoten mboten enten. Ngerti yo ngene ranyang aku mau. Halo. Tangannya diangkat. Sing ora gelem ngangkat tangane kiting. Halo, kae sapa kae ora gelem ngangkat kae sapa? Ayo diangkat. Halo. Mengke nek kula muni mana semangatmu? Sing ra muni gondongen ken. Ayo ki tenanan. Oke, siap? Coba tak liyane sing kono. Gusti Allah tuwek kabeh. Ngene ya tuwek kabeh, tuwek kabeh. Alah, alah, alah. Iki ketok apik-apik lah mergo kerudunge seragam iki. Asline ngeri iki yo nan. Oke, siap nggih, Bu nggih. Nek kula muni mana semangatmu? Sing kompak nggih. Endi lanangane endi? Ayo tenanan iki, aja ingah-ingih ngono. Ayo, tim gegana ta iki? Nggih, oke, siap? Mbae ampun ngulatke ngono kuwi. Aku isin no. Mana semangatmu? Mana suaramu? Mana tertawamu? Ababe rada mambu. Bar dahar napa to, Dik? Nggih, pete. Nggih. On, siap nggih, pun siap pengajian nggih. Gedang kluduk dipangan uler. Ayo Mas, selawatan Mas. Engko nek aku muni aja diduduk. Dirungokke. Oh nek apik tak jak terus. Iki jenenge apa iki? Apa tadi? Ana bapak. Iki sak tanggapan piro le? Hah? Sak ikhlas e. Wah, modar tenan iki. Berarti aku engko ya sak ikhlas iki. Oh dosa kowe. Malah dikeploki iki lho. Engko nek aku muni aja ditutuk ya le ya. Engko nek pas selawatan bagianmu tutuken sak kidinge tanganmu. Ngoten nggih Bu nggih. Mengke nek pas selawatan tangane diangkat kabeh nggih. Iki kula ngajak jenengan pengajiane semangat. Eman-eman nggih. Eman-eman Mas mubaleke apik. Ha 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 ha. Mengke selawatan tangane diangkat niat nggo nati mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad. Ngoten nggih. Niat nong jero ati iki kangen rindu karo Kanjeng Nabi. Muga-muga sampeyan entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Sing mripate ngantuk kae engko terus mak jenggirat. Sing duweni penyakit asam urat kolesterol insyaallah terus minggat. Amin Allahumma. Mungkin sairing ngeten kabeh kudu muni gedang kluthuk dipangan mripate ngantuk kok lambene sing banter wonge gen krasa. Wonge rodok lemu. Wonge kerudunge seragam pokoke. Heeh, sing ketoke seragam muslimatan ketoke. Halo. Siap? Monggo setunggal kalih tiga. Gedang kluthuk dipangan mripate ngantuk kok lambene. Angkat tangan sholawat. Allahumma sholli Kok ana sing ngajeg-ngajeg iki apa iki? Gedang kluthuk kok mateng kabeh. Sing mripate ngantuk kok lambene sholawat. Allahumma sholli. Banyu bening kok akeh men. Ji ro lu pat mo nem tu pitu. Iki nek tak entek ku nguyuh terus iki. Banyu bening dicampuri areng. Tak golekane sing wajahe glowing. Endi? Iki kok bureng kabeh. Endi iki sing glowing? Oh. Banyu bening, banyu bening dicampuri areng, sing wajahe glowing kok sikile. Salat, Allahumma sholli. Banyu bening, lakone banyu bening, banyu bening, banyu bening, banyu bening neng apa-apa. Wonge ngulatke aku terus kok. Lho, ijek ngulatke kok. Sing wajahe glowing kok tungkake. Sholawat, Allahumma sholli. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pun siap nggih? Pun sakniki konsentrasi, kula tak teng isor wae. Teng mriki ketok mboten? Ketok apane? Nggih. Pun siap nggih? Awas anggere ana sing ngantuk merem langsung tak tinggal mulih. Wis tuwek-tuwek merem. Iki mbak iki ayu banget iki. Nggih ben, tapi nggih ben. Kaya Luna Maya nggih nggih. Tapi saiki tungkake mlethek-mlethek. Halo. Ngapunten nggih Mbak nggih, sehat selalu, semangat. Amin Allahumma amin. Yang pertama Bapak Ibu bisa melihat saya nggih. Niki kula maju ngeten niku karep kula gen keduman neman-neman kok ndak dirasa. Tiwas pengajian ado-ado. Mubaleke ra ketok. Biasane nonton nggon YouTube kok. Asline tiba ireng. Oh, puas kowe. Yang pertama Bapak Ibu, saya mengajak sedaya sing sami rawuh niki monggo tansah syukur dhateng Gusti Allah. Nggih, syukur dhateng Gusti Allah kita saged tindak pengaji dalam keadaan sehat walafiat. Sehat napa mboten? Waras mboten? Urip mboten? Oke, ketok. Kula nyawang niki ketok. Kula nyawang niki ketok. Ketok napa nek mau balik lamur. Maksud kula, kula ketok di ngeten iki nyawang sing waras karo sing ra waras ngono ngerti ya. Wong waras iki ciri-cirine gampang. Angger etuk senek ngentek. Kuwi waras. Nggih. Ya ana sing seneke jek utuh. Tiga mulih wonge ra pati waras kok, Dik. Wonge rada lemu pokoke. Halo. Syukur dhateng Gusti Allah. Gusti Allah menika anggenipun paring nikmat dhateng kita sedaya menika mboten nganggo mandek tur ya ora tau diitung karo Gusti Allah. Sing kulino ngitung-ngitung nikmat iki justru malah awak dhewe membatasi nikmate Gusti. Gusti Allah nek dine Gusti Allah niku paring nikmat ora tau diitung. Mur awak dhewe niki lho, Bude, kadang-kadang malah ngitungi nikmate Gusti Allah. Halo. Ngantos-ngantos Gusti Allah lek ngendikan ngeten, wa in ta'udu nikmatallahi la tuhsuha. Menungso, nek kowe kepengin ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane, kowe ora bakalan iso ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane. Saking akeh. Mula wajibe awak dhewe niku syukur dhateng Gusti. Masuk mboten? Lah, syukur sing paling gampang termasuk wong waras niku dek wau. Wong waras niku nek dikeki mesti matur. Terima. Berarti wong kuwi waras, wong dikeki kok gelem matur nuwun. Ana ora wong dikeki anu malah maido? Enten mboten? Ngaji ana seneke upluk-upluk ngoten nggih enten. Halo. Nah, biasanya sing kulino maido wong lanang apa wong wedok? Nah, gini nek ning kene gelem ngaku kowe. Nek ning omah ora gelem ngalah iki lho. Halo. Mula ayo sing rumangsa waras-waras niki. Waras to? Sing rumangsa waras-waras iki ayo ngucapno syukur marang Gusti Allah kanthi kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Saged mboten? Bisa ora? Bisa apa tidak? Aja marake emosi to. Oke, siap nggih. So barang-barang nggih. Siji, loro, telu. Alhamdulillahi rabbil. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Sing sapa wonge gelem syukur yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Mula nek kepengin rezekimu lancar, rasah kakean sambat, rasah kakean cangkem. Masuk. Masuk nggih? Apapun dan berapapun kuwi peparingi Gusti Allah disyukuri alhamdulillah. Aja sok kulino muni kok mung sakmene, kok mung kaya ngene. Maka pesan saya, halo. Maka pesan saya kanggone wong sing waras, sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi. Halo. Halo, masih bisa konsentrasi? Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Nek carane Jawa ngakeh-ngakeh nanggonmu syukur marang Gusti Allah nganti lali sambat marang Gusti Allah. Aja malah diwalek kokean sambat nganti lali syukur. Bisa diterima? Sugih melarat urusan ati. Kepiye nggone awake dhewe nampa peparinge Gusti Allah. Ngono lho, Dik. Angger jenengan ketuk nikmat saka Gusti Allah kok wis munimu kok mung sakmene, mbok nganti modar bakalan cukup. Masuk. Lah sing kulino muni ngono kuwi wong lanang apa wong wedok? Lah iya. Ya turi kok. Dong ora? Dong ora? Sugih melaratmu ki gumantung atimu piye njok, piye nampa peparinge Gusti Allah. Niki dukuhe napa, Bu? Heeh. Laron ngono wae lah. Heeh, wis ngono wae. Ah, kanggone wong garon niki. Niki lak wong garon to nggih. Gunung Merapi ka didadekno intan berlian. Diwenehno kabeh karo wong garon. Nek ora gelem syukur, anane ya mur kurang karo kurang. Ngono lho. Kanggone wong sing gelem syukur marang Gusti Allah, paribasan etuk rejeki gedene sego sak pulukan, wedang sak cepet. Kula nek mulai ngelak ngoten niku, gah engko rada engko. Aku mimike rada engko. Halo. Halo. Kanggone wong garon sing gelem syukur paribasan Gusti Allah paring nikmat sego sak pulukan, wedang sak cecepan kok gelem syukur, yakin insyaallah cukup. Wong sing jenenge cukup ora kudu akeh. Akeh kaya ngopo nek ra gelem syukur ya ora bakalan cukup. Masuk? Mula gawe ati ki sing longgar. Nggih. Seberapapun suamimu memberikan nafkah, ucapkan terima kasih. Masuk. Masuk nggih. Sing ngerti kekuatane wong lanang iso apa? Hah? Lah iya. Ngono lho, sing ngerti kekuatane wong lanang wong wedok. Bojomu ki penggaweane apa? Sesasi. Oh. Sesasi ki bojomu gajine piro, blonjone piro? Kowe lak mudeng. Lah kok kan anumu. Maksudku ngene lho, Dik. Angel banget kok omongan karo wong kene iki, angel kok. Maksudnya kan kadang-kadang ini lho, wong wedok iki kadang-kadang kan penjalukane ora sumbut karo kemampuane bojone, ngono lho. Dong ora? Mura rungokno wong wedok-wedok kuwi. Nek nganti ana wong lanang wis gelem nyambut gawe, kuwi berarti wong lanang istimewa. Angel kok omongan karo wong kene iki, angel kok, Mas. Halo. Ana wong lanang kok gelem nyambut gawe. Terus etuk kaya, kayane kok wis gelem dikekne kabeh. Kuwi berarti wong lanang limited edition. Contone anu, Mas, kene iki sing dalan sidatan ning dalan gedhe ngono enek ra, Mas? Aku tak ndang mulih, Mas. Aku rumangsa aku ngomong ning kene kok salah terus, Mas. Memang ngadepi anu, Mas, ngadepi wong setengah tua wedok emang nganyelke ngene. Halo. Masuk nggih, Bu, nggih? Terus penjalukanmu neko-neko nek ra dituruti nesu, iso no bojomu mati nom. Mula ngapunten, Bude, data yang saya ambil kemarin kan sadurunge ngisi mriki akan kula survei mriki sik. Ternyata mriki nu akeh rondone. Ngerti no sing nang panggung iki wis 16. Iki sini rondo tok. Lah nggih to. Terus ngapuntenipun, Ibu, nggih. Terus jenengan terus iso narai wong lanang, "Mas, kowe kok saiki ra iso romantis kaya mbiyen." Wong lanang sing arep iso romantis piye? Penjalukanmu sak nekro lencung. Wong lanang uteke wis bunel pisan. Mikir penjalukanmu kuwi lho. Kok kon romantis? Kondi? Mulai kok omah mulai raine wong wedok saka bethok. Kowe ngapa to, Dik? Ra didikan. Aku ora curhat, Dik. Dong ora? Kula ngapuntenipun nggih, Pak, nggih, apa yang Allah berikan itu yang terbaik untuk kita. Tidak usah berkeluh, rasah kakean sam, itu yang terbaik dari Allah. Disyukuri, dinikmati, enak. Hidup itu dibikin simpel, Bapak Ibu. Nggih. Sing marake ngopo kok urip kuwi ruwet, sing ndadekke ruwet iki penjalukanmu sing neko-neko. Betul. Hidup itu kan simpel, ngeleh, madang, ngantuk, kesel, pengen dolan, pengen jajan, sudah selesai. Hidup kan hanya itu. Neng sawah ya neng sawah ngono, Dik. Sing marake ruwet ki mergo napa? Keinginan kita macem dan terkadang keinginan kita tidak sesuai dengan kemampuan. Andai aku jadi orang kaya. Andai tak usah pakai kerja. Iki lak pikirane wong gendeng. Pengen sugih ning males nyambut. Kuwi jenenge tangeh nganggo lamun. Ora mungkin, Bu. Masuk karo kula. Kula nyuwun ngapunten, Bapak. Saya pertama, dimanapun saya ngisi pengajian mesti saya mengajak bersyukur kepada Allah Subhanahu. Gen uripe adiki ayem tentrem. Anzil alaina sakinatan. Uripe adiki nyuwun ngapunten gen ayem gen tentrem. Bisa diterima? Bisa nggih? Sing nomor loro napa? Aja kesuwen bijeni tangga. Nek kepengen uripmu ayem tentrem, aja kowe kesuwen nyawang tanggamu. Kenapa hidupmu nggak tenang? Karena apa? Kowe nyawangi tanggamu terus. Tanggane tuku TV, kene masuk angin. Tanggane tuku kalung, kene bingung. Mlebu metu ngomah, mlebu metu ngomah. Pakmu metu sik. Pakmu metu sik. Kalau tak dudoi, Mbok Dedarmi gelange anyar. Uripmu ruwet terus. Mergo kowe nyawangi tangga. Dong ora? Niki penting saya sampaikan. Rata-rata wong wedok. Angel kok, Mas, omongan karo wong kene iki angel kok. Lah sapa? Apa ana wong lanang kok meri urusan gelange lanangan apa? Halo? Halo? Durung duwe gelang ora apa-apa. Sing banter bojomu gen krungu. Iki asline kula nembungke jenengan, oke? Okay? Sing banter yu, ayo yu. Nggih, aku mulih bojoku pangling. Ayah kok ireng men. Di PP wong garon aku. Ya lagi iki pengajianmu balik dipanas-panas ya ning kene iki. Asem tenan. Halo. Halo. Dijawab ora apa-apa tapi sing banter nggih. Rungokno wong lanang-lanang iki. Iki curhatane bojomu. Kudune dadi wong lanange krasa. Ora inyah ini kok telek ngono kuwi. Durung duwe gelang. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Nanti arep modar gelang karet daerah. Halo, durung duwe kalung. Durung duwe mobil. Sing penting iman tenan cep ing. Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Nek nganti ana wong wedok seneng perhiasan, klambi gonta-ganti, kuwi wong wedok sing normal, berarti bojomu ki waras. Betul, Bu? Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Endi lanangane endi? Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Dengarkanlah wahai para laki-laki itu maksudnya. Ya termasuk aku ki. Dengarkanlah wahai para kaum suami. Istrimu bukanlah seorang istri yang matre, betul? Kalau menurut saya, Kelik Gunawan pribadi, tidak ada istri matre itu tidak ada, betul? Wajar nek bojomu ki kepengin duwite akeh, wajar mboten? Jawab sing banter bojomu gen kupinge bolong. Nek nganti ana wong wedok anu sapa sing muni mau sapa kuwi? Sapa ndi? Wis sing isi wae. Oh dosa kowe. Nek nganti ana wong wedok kepengin perhiasan, pengen gelang, kepengin kalung, ali-ali ku wong wedok normal apa mboten? Kepengin wong wedok klambine gonta-ganti wong wedok normal mboten? Rungokno wong lanang-lanang kuwi. Memang wong wedok ki ngono kuwi. Yen iso ki didadani wong lanang aja ingaingi. Wong wedok lagi nyandangi tontonan wong wedok sandangan sak tekluk lincung. Urusan kegiatan apa seragaman, PKK, arisan, pengajian, sholawatan, yasinan, tahlilan, manakiban, muslimatan, fatayatan, piknik, kamong tamu, 17-an, gerak jalan, minggu esok neng balik pagi. Oh ya, maju, maju, mundur. Oh alah li. Golek sego sak pulukane mbok lewangi. Oh dosa kowe. Ngoten nggih. Maka ngapunten bahe kaum laki-laki, Kelik Gunawan pribadi menyatakan bahwa tidak ada istri matre. Betul? Tidak ada istri matre. Betul? Wajar nek bojomu kepengin perhiasan. Wajar nek kepengin bojomu klambine gonta-ganti. Wajar kepengin wong wedok duwite akeh, omahe apik, mobile baru, betul? Ingat baik, kaum laki-laki. Istrimu bukanlah seorang istri yang matre. Kenapa mereka pengen perhiasan? Bajunya tetap gonta-ganti, rumahnya bagus, mobilnya baru, motornya baru. Bukan karena istrimu matre. Istrimu hanya kepengen menunjukkan kepada orang lain bahwa suaminya hebat, bahwa suaminya sukses. Anu ya, Mas, ya. Nek model kene iki anu ora ana bedane antarane mubalek karo doro, Mas. Mubalek ya dikeploki, doro ya dikeploki. Angel tenan, Mas. Masuk. Masuk nggih. Mula aja kesuwen nyawangi tong, karena kau sibuk melihat orang lain nganti kowe lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Kowe nganti lali apa sing wis mbok duweni mergo napa? Kesuwen nyawang. Karena ingat, Ibu, apa yang kau lihat dari tetanggamu tidak seindah yang kau bayangkan. Belum tentu sesuai dengan kenyataan. Konya pancen gelang gede sak velg. Nyatane mur imitasi. Nggonmu kuwi karet, tapi kan asli. Asli karet. Nggih napa mboten? Nggih. Lah nggih, pokok kabeh ki angger disyukuri nikmat, Bu. Nggih. Ora sah neko, ora sah nyawangi tong. Nggih, urip ning alam dunya wang si yang kita lihat belum tentu sesuai dengan. Wis ngono wae, bapak-bapak yang ngono. Iki rungokno wong lanang-lanang kuwi. Eh, wong lanang-lanang. Termasuk bansere iki, rungokno ser kowe. Nek kepengin bojomu ketok ayu, aja kesuwen nyawang bojone. Nah, ngono. Nek pengen bojomu ayu ya perawatan, ora gur ning sawah ae. Ya sok skincarean, glowingan, facialan ngono. Ora ketoke bojomu glowing tapi jengureng ngono kuwi. Urut sawah tungkak nganti meledak-meledak. Halo. Masuk nggih, Bu, nggih. Yang pertama bersyukur kepada, wis pokoknya disyukuri, dinikmati, rasah neko neko. Ngoten, bapak-bapak nggih ngoten. Bojo niku elek-elek bojone, rasah ngurusi bojone tanggane. Ngapunten, Pak, perkara rupa kena beda. Dandanan kena beda, klambi kena beda, wajah kena beda, tapi urusan rasa kuwi tetep. Oh, berarti kulino kowe. Nggak ngerti nek padha no. Iki bansere ketoke kulino iki. Oke, yang kedua, sholawat dan salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan dunya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka napa niki, Bu? Dalam rangka merti dusun kalih santunan yatim. Oke. Kok materine angel men iki. Iso apa ora iki? Nggih, mboten napa-napa. Enten kalimat ngeten, Bu, an-nadzafatu minal iman. Kebersihan itu sebagian daripada iman. Sepakat? Di kalimat lain ada kalimat at-tahuru syatrul iman. Kesucian itu bagian daripada iman. Saat ini kula jenengan baru melaksanakan itu. Namanya merti dusun. Merti dusun no bersih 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 desa, ngoten nggih. Berarti desane resik kuwi nuduhke kalau penghuninya, warganya itu beriman kepada. Sebab nopo? Tondo-tondone wong iman itu menjaga tapi yang namanya bersih suci itu tidak hanya secara fisik. Jenengan isoh kita, wah, wajah ketok solihah, tapi gualake kaya bledek. Nggih enten. Nggih enten. Nggih, wonge ya teko iki. Wonge linggih kursi pokoke. Linggih kursi wonge. Wonge seragaman. Ijo warnane. Halo. Mboten nggih, Bu, nggih. Secara fisik sudah ada istilah bersih desa. Desane apik, bagus. Lah, saiki garek wargane piye? Pun sae napa dereng? Sampun. Oke, kita buktikan. Ciri-cirine wargane apik niku ana telu. Halo. Siji, lomo. Seneng tetulung marang sepadha padha. Nek wong Jawa ana istilah dono dono. Iki Jawa apa Londo to iki? Dono kok Dono Kasino Indro iki. Napa, Bu? Dono Driya. Dono Driya iki seneng paweweh. Aweh-aweh, ater-ater. Niki tesih wonten. Lah, nek kepengin desane ya resik, wargane ya apik, ngapunten, urip ning alam donya dadi wong sing entengan. Halo? Wong sing lomo. Masuk. Nek mriki pripun, warga mriki niku ketoke lomo napa util? Oke, saya cek dulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illallah. Mriki sing daerah mriki kabeh tekan rono niku sing ngutil wong 20. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mriki 16. Panggung iki, panggung. Ha, iki util kabeh. Mboten, Bu, wong util niku tanda-tandane gampang. Nek nganggo kerudung mesti miring. Ora usah dibenaki, ora usah dibenaki. Ora usah dibenaki. Kok dadak ngene-ngene ngopo? Halo, mboten, niki namung guyon mawon nggih. Ngapunten, desamu resik monggo, bagus. Ning nek wargane gak iso apik ya padha wae. Pertama kudu seneng tetulung marang sepadha-padha. Tu'timan haramaka. Suka memberi, suka menolong kepada siapapun, walaupun orang itu belum pernah menolong kita. Wong Jawa niku duwe tradisi budaya yang sudah bagus. Dono driyah, ater, aweh, kondangan, bancaan. Mriki tesih wonten. Lanjutkan. Desane resik, wonge ya apik. Masuk. Nek teng kutha niku pun arang-arang wonten, Bu. Mriku entene sakniki modele tonjokan. Tonjokan niku nek arep enek wong digawe ater-ater ning kon bayar. Undangan ning nganggone kerdusan kon bayar. Nek cara kampung kan ra model ngono kuwi. Betul. Ngapunten, Bapak Ibu. Mula nyuwun ngapunten, awak dhewe harus menghitungkan. Maksudnya piye, Bu? Menganukan. Menguri-uri ngoten lho, Bu. Aja nganti tradisi kuwi ilang. Kebiasaane wong Jawa ki senengane aweh-aweh. Mang pirsani, Bu, wong Jawa ki anggere arep duwe acara apa ae mesti nganggo jenenge kondangan. Betul. Niku nek carane Kanjeng Nabi Muhammad kan jenenge sedekah. Gandeng pintere para wali songo nggone dakwah ning tanah Jawa. Gending-gending ucapan yang berbau Arab itu disingkirkan. Oh, jenenge ganti dono driyah, aweh-aweh, ater-ater. Tapi kan intinya tetap satu, sedekah. Masuk? Masuk nggih? Nek mriki tesih enten, monggo, Bu, dibudayakan, termasuk tadi santunan anak yatim kan termasuk dono driyah. Sudah dilaksanakan apa belum? Apalagi ini di bulan Muharram. Sing sapa wonge gelem mikirke anak yatim, gelem nyantuni anak yatim, Kanjeng Nabi lek ngendikan sok ben ning swarga kaya aku cerake kaya driji iki. Dadi sok ben ki sedaya sing rawuh niki, sok ben ning swarga kabeh. Tur lenggahipun jejer karo Kanjeng Nabi. Soalnya napa? Ternyata wong Garun ki wong sing gelem memperhatikan, gelem ngopeni, gelem gatekke anak. Buktinya ini hari ini. Ojone kok anak yatim mubaleke digatekke kok. Engko mang pirsani nek mulih lak disangoni. Ora toh? Ora. Oh, ditransfer ya wis. Ngeten nggih, Bu, nggih. Jadi budaya-budaya suka menolong, suka memberi itu tolong dikuatkan nggih, Bu, nggih. Kalau di sini masih bagus, kalau di kota itu sudah individualismenya sudah kuat. Kondangan itu pun hilang. Kondangan itu nek cara Jawa kan kondang mangan. Kula diarani kondangan. Kondang, wong Jawa ki senenge kumpul-kumpul karo mangan-mangan. Kan ngoten. Nah, para wali pinter, ketimbang do kumpul-kumpul jagongan ra ono gunane, teng mriku wonten doa-doane. Nggih. Ana sego, segone ditakir. Sego tembung tazkir. Wong Jawa ora iso muni kata tazkir, dadine takir. Maksudnya apa? Kondo dikir marang Gusti Allah. Masuk? Masuk nggih? Wis ngono tok, engko nek tak tutuke ndak ora rampung. Ngono, nek anak-anak jenenge banciakan. Ban kuwi bunder, ciak mangan, ani bareng. Kula nek bancaan kae dikepung bunder ngoten kaya ban, terus ciak bareng-bareng. Bancaan itu mengajarkan kepada anak kita untuk suka memberi. Cuma tradisi itu sudah mulai hilang. Nggih. Diganti tiup lilinnya. Tiup lilinnya sekarang. Sekarang. Sekarang juga tepuk tangan. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang. Sekarang. Sekarang juga wis ra cetha. Wis ora cetha, wong tuanya wis ora cetha, wis ora cetha, wis ora cetha. Wis puas wis. Anak-anakmu ra mbok ajari bersosial, tapi cah cilik-cilik wis diajari nyumbang. Nah, ulang tahun nak do nyumbang to kuwi. Zaman semono gak ada bancaan ki mengajarkan kepada kita, anak-anak kita untuk hidup sederhana. Sego bancaan, sego bayung, sego kangkung mengajarkan kepada anak-anak kita, le cah bagus, nduk cah ayu. Wis sok nek wis dadi wong urip ning masyarakat contonen bayung, contonen kangkung. Hidup dimanapun dia bisa menyesuaikan dengan kondisinya. Nggon banyu ya iso urip, nggon jemek ya iso urip, nggon kering kerontang bayem bayung ku ya iso urip. Kelak ketika kau hidup bermasyarakat, kau harus mampu dan bisa menyesuaikan dengan lingkunganmu. Aja dupeh kowe dadi sarjana, aja dupeh kowe dadi wong sukses. Ana kacang panjange loro diubengke wutuh, dongane wong tua ning anak-anake muga-muga dikek umur dawa karo Gusti Allah. Muga-muga dikek wong sing sabar duweni usus dawa lho. Dikeki tumpeng raketang cilik, le cah bagus, nduk cah ayu, suksese kaya ngapa sok ben kowe dadi wong tumpeng limang wektu sing mempeng. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kaya ngono apike kok. Kok malah suwe-suwe kaya medeni wong Mas. Kok malah do ngulaki aku kabeh ngopo ki? Halo? Terus dhuwure niku kan tumpeng ngeten, dhuwure niku jenenge buceng. Buceng iki nek mlebu kudu. Alah, apa aja iso kowe, Dede? Alon-alon, alon-alon. Halo. Bu Cengki nyebuta sing tumpeng niku lak kulupe ngeten ta, Bu. Pucuke niku jenenge buceng, nyebuta sing kenceng. Sing disebut sapa? Mang pirsani nek bancan niku bucenge dikeki lombok abang karo brambang, nyebuta sing kenceng marang zat sing ngecek lombok lan brambang sapa? Gusti Allah. Kaya ngono maknane, apike kaya ngono kok. Enek ndok siji, ndok pitik Jawa disigar deke 40. Lho, nek bancaan lah ngono kuwi ta. Nggih napa mboten? Nyuwun ngapunten, yang namanya telur di tahun 70-an, tahun 80-an, yang namanya telur itu sesuatu yang paling berharga. Nek ra wong sugih mblegedu ra mungkin iso mangan ndok. Mula nek sing jeneng wong gawe, jenengan rewang, jenengan nyumbang, digawani mulai kok ana ndoke, jenengan mesti seneng. Karena apa? Ndok itu anu bunder. Artinya apa? Le cah bagus, nduk cah ayu, sesukses apapun kelak engkau menjadi orang, kesuksesan yang kau pegang, jangan kau ojo mbok nggo dhewe, cipratno ning kanca-kancamu, ra ketang sithik mboko saithik. Mula ndok siji disigar dek 16. Didum sithik, nek bancane lak dum-dumane sithik. Niku, Pak, kaya ngono ajaran apike kaya ngono kok anu diganti tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang. Wong tuane sing gendeng, wong joki ngetokne jawane ngono lho. Mula nyuwun ngapunten, para wali niku kan paling pitutur ngeten, Bu, sok bakal tinemu mangsa wong Jawa wis ilang jawane. Wong Jawa ki wis ora seneng karo kejawanane, lagi rambutnya pengine kaya londo disemir, mantu rupane kaya pitik ning kono mau rega 5000-an, macam-macam. Nggih, dadi wong ki wis ora pede dengan Jawanya. Ini sudah terjadi. Sing nomor loro apa? Ana pasar wis ilang kumandangi. Pasar-pasar sepi saiki, kok ngomah arep tuku apa iso kok. Nggih napa mboten? Tanpa nganggo omong-omongan ngerti-ngerti diterke. Masuk. Nek nganti ana kali wis ilang kedunge. Akeh do bocah mau sekolah, wis cekelane mur komputer, cekelane mur HP. Sudah, rujukane wis ora guru, guru wis ora digugu. Halo. Bener napa mboten? Nek ana wanita wis ilang wirange. Ini zaman sudah ngeri, Bu, dan ini terjadi. Kok malah do meneng kabeh to ki? Masuk nggih? Nggih, sing terakhir napa? Sok nek nganti tanah Jawa ki wis kalungan wesi. Mang tonton, Bu, sekarang gedung-gedung bertingkat luar biasa. Nggih. Orang berbondong-bondong membangun bangunan yang begitu hebat, tapi moral dan akhlaknya hilang. Masuk? Ya Mas, selawatan sih, Mas. Bocah tua tua jajar ala oh. Sandangane suwe, polatane kaya oh dosa. Nggih, selawatan sih, Bu, nggih. Ya Mas, raketang sak padha bocah tuwek-tuwek apa cilik-cilik ya Mas. Mau wis metu rung? Yo ditokke le. Yo aku tak leren sik. Iki bayarane ketoke larang kowe lho iki. Iki kok sing muni aku terus. Kali, Pak. Hah? Yo, sak padha le, aku tak leren sik. Niki صل وسلم دائما صل وسلم دائما. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dados ngeten niku desane ya resik, wargane nggih sae. Sae piye Mas? Lomo, seneng, tetulung malang sepadha padha. Masuk. Sing nomor loro napa Bu? Ngencengke silatu sing rukun karo tangga, aja seneng grejekan. Dusun mriki enten mboten sing jotakan? Cek tak tontone sik. Tenan kok masale ngendi nggon mesti ana sing jotakan kok, Mas. Ora ana iki, ora ana. Wonge apik-apik iki. Yae lho. Aja seneng medhot tali besedu. Oh percuma dosamu resik. Ditanggape pengajian kaya ngene apike jenenge merti dusun, dusune apik. Ning nek wonge ra iso rukun, apa gunane? Masuk. Mula ya desane apik, wargane ya sae. Rukun karo tangga, rukun agawe santosa, cerah agawe. Nek carane anak-anak TPQ niku enten kalimat kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Urup ning masyarakat ki rukuna kaya tangan loro iki. Tangan niki ketoke beda. Wong sakmene ambane niku nek kon padha saged mboten? Mboten saged, ana istilah beda silit, beda anggit. Wis tau ngerti silit, Bro? Masuk mboten karo kula? Ora usah dadak wong liya, Ibu, jenengan kagungan putra anak loro iki lho. Mboke padha, pake padha, saka rahim yang sama, kuwi wateke beda. Apa nek kok kon wong sakmene kon madake ora iso. Iki dodong apa ora to, Mas, iki asline? Sing rukun nggih kaya tangan loro niki, Bu. Tangan loro niki ketoke beda. Ning anu apik ngono lho, Dik. Ketoke beda tapi apik mang pirsani. Tangan tengen ki angger nang ngarep mesti tangan kiwa ning mburi. Pirsani. Oh, dosa kowe malah. Diabani kaya hansip bae. Ketoke beda tapi nek disawang penak. Karena apa? Dinamis. Nek kon padha mang sawang. Ketoke padha tapi nek disawang ora penak. Coba engko nek kondurke mriki sing jamaah pengajian ngene. Iki bar pengajian malah kentir kabeh to iki. Halo? Artinya apa? Hidup bermasyarakat aja mbok goleki bedane, ning golek ana padane. Tur sing jenenge tangan iki tidak pernah membeda-bedakan, Bu. Cobi mang pirsani. Apa tahu tangan iki nggone tumindak becik ning awak beda-bedake. Epeh kene korengane ra dipatani tangan. Kene korengen tapi tangan mau moro rene. Enten mboten? Nek jenengan kan mesti ngono kuwi. Masuk karep kula. Niki tangan itu tidak pernah membeda-bedakan. Mbok kuwi sugih, mbok kuwi melarat, mbok kuwi pekok, semuanya tetap didatangi di silaturahim. Ning kampung kene ya kudu ngono. Iki ya diparani, iki ya ditekani. Ayo bagian tubuh mana sing durung tau disilaturahimi tangan? Ambok yo eleke kaya ngapa to? Kejinge kaya ngapa? Tangan tetep moro. Apa? Asil itu. Disoting, Mas. Aja cerak-cerak. Mula nek wis rawungan karo tanggamu, karo wargamu ku aja mbok pilih sing sugih-sugih tok. Nek sugih kae boloku. Wah. Nek sing melarat sori ra level. Jangan, Bu. Tontone tangan lho. Mbok sikil ki bosoke kaya ngapa, korengen kaya ngapa tetep moro. Ngono lho, Dik. Iki nggak pernah membeda-bedakan. Bahkan yang dianggap paling busuk, paling bau pun tetap datang. Apa mau silit? Coba nek tangan iki duweni sifat kaya wong nggaron. Modele pilih-pilih. Terus silit ra tau diparani, kopet kowe. Karo tangga sing dikekancani mur bolone dhewe. Sing ora sorry. Ngono. Oh ya wis. Mula kowe aja ngapunten, aja nyepelekke silit terus kowe mau mara nang nggone wong ra duwe. Heeh. Kowe dosa kowe. Masuk mboten karo kula? Maka hidup itu harus rukun, serukun tangan ini, Bu. Nggih. Dupe pejabat kene sing diparani pejabat tok jenenge Mustaka, diparani terus. Wong sugih dilus-elus. Ning kene ra tau mbok garap. Mbok kowe ayu kaya ngapa diandan seragam fatayatan ngene iki, tetep selentang-selenteng kowe. Soale apa kopet. Bisa diterima maksud saya? Mula monggo kanca-kancaku nggaron sing rukun. Aja kowe mentang-mentang dadi terus moh gaul karo kene. Ora Mas, aku pokoke nek bareng sing arep ngene-ngene Mas. Oh, kono ora ana tukang syutinge to? Aman berarti. Ya cobanen kowe 3 dina insyaallah pedes silitmu. Masuk mboten karo kula? Kula jaga keru silaturahimnya dikuatkan nggih Bu nggih. Nek ana masalah ayo padha dirembuk wong kuwi wargane dhewe, sedulure dhewe. Wala takun kal udzunaini, kowe ning masyarakat aja kaya kuping loro. Ketoke cerak ning ra tau gathuk. Seragame padha fatayatan. Tapi ra mathuk wonge. Kula salake linggih kene, salake linggih kono. Ngapa? Ngapa kowe? Ngapa? Kuping niki ketoke cerak ning ra tau. Sapa iso nggathuki kuping kiwa karo tengen? Ayo. Gathuk nolak kaya kelinci ngono. Masuk nggih? Tur nek njaluk kudu padha. Lah iya dia. Lah nek urip ning alam donya modele ngono kuwi iri-irinan. Kudu padha geger terus no Dede. Nggih napa mboten? Niki lho kuping niki. Omahe cerak adu arep ning ra matut. Nganti arep mangkat pengajian rene mau dadak tekon anake, "Nduk, menungso ngarepan rumah wis metu apa urung?" Ngerti wonge ana mesti wis kae. Yen ngerti wonge ning emper pokoke. Ngerti aku ya. Wonge seloncor awit mau. Halo. Niki dalan ngetan kula napa ngalor ngidul? Mriko? Kono? Nek dinggo simpangan mobil cukup mboten? Cobanen nggo simpangan wong jotakan. Mak lampire kok kono. Wih, grandonge kok kono. Mula nek kula jaman ngaji riyen Ibu, halo Bapak. Urip ning alam donya ki kowe duwe mungsuh siji wae wis kakean. Mula goleka sedulur lek akeh. Kowe duwe sedulur, duwe tangga cacah 1000 kuwi jek kurang akeh. Niku paribasane. Masuk? Masuk nggih? Mula sing nomor loro kudu ora ana gunane. Dusunmu resik, bersih ning wargane do grejekan. Wis ken wonge ngulatke aku terus. Ya sing neng-nengan kuwi. Wong wedok pokoke. Ya iya. Apa enek wong lanang kok jothaki lanangan apa? Endi tak tonton wong kaya ngopo? Sing kula neng-nengke wong lanang apa wong wedok? Wong lanang ra ngopo-ngopo ngerti-ngerti dinengke kok. Mapan turune wis nyedit ngene iki. Ra cerak-cerak. Tokormu rasah numpang-numpang. Sumo. Betul napa betul? Sing nomor telu terakhir aja dumeh. Pirsa nggih. Setinggi apapun derajat pangkatmu, sepinter apapun, seganteng apapun, secantik apapun, urip ning masyarakat aja dumeh. Aja dumeh pinter banjur dok. Yo ditutup selawatan niki terakhir nggih. Nggih, hah? Lho wong wedok senengane ngono kuwi ya. Mau dijake klewo-klewo. Weneng penak mosok ngono tok. Ngono mau dadak didedeke ngene. Oh sing ngedeke mau sapa? Aku kok. Ayo ngene sik ngono. Weneng krasa penak mosok ngono tok. Terus ngeloki wong lanang kok kepleh lho. Nggih, ngaten nggih. Sambil sholawatan, sambil kotak infaknya keluar. Ayo tasnya gede-gede yuk. Ayo sing anu Mas, engko sing etok-etok turu dituthuk nganggo kerdus maduk ngono. Sing infake 2000 tak dongake udunen 7 sasi ra bedah. Ngopo? Jenengan pun nate tindak anu wis tau mampir nggon toilet umum. Bayare piro? Lah iya kuwi arep mlebu toilet iki bayar 2000 lho. Iki arep munggah swarga kok ya 2000 iki lho. Mosok kelase swarga karo toilet padha kuwi. Halo. Ayo Mas, karo selawatan nggih Bu nggih. Karo jawab. Aja dupeh pinter banjur do. Aja dupeh pinter banjur do. Pinter yen ora bener besok bakal ge. Pinter yen ora bener besok. Solawat sholli wa sallim daiman. Salli sallim daiman Ali wal ashabi wal ali wal ashabi. Aja dupa sugih banjur do. Nek lagi do sugih aja sok do sombong. Sugih derajat pangkat timur sampiran saka Gusti. Ana mangsa lan wektune, ana patute. Nek jek enom sugih patut mboten? Halo. Nek ijek enom kados kula ngeten iki sugih patut mboten? Patut. Nek wis tuwa kuwi sugih kena ning pun mboten patut. Mang pirsani wong tuwa-tuwa kok nyekel dit akeh kena ning wis ora patut tuwek anok jajan. Halo. Mula nek wong tuwa nika ketimbang dienggo jajan luwih becik dikeke anak putu. Lak ngeten ta nggih? Masuk mboten? Sing dadi pejabat ya aja ngono. Nek kowe lagi kepranan dadi pejabate wah kaya-kaya kabeh do nyerak kowe. Ingat wahai para pejabat, jabatan ki paling pol 2 periode. Nek kowe lagi kederajatan kepangkatan aja dumeh kowe. Engko nek wis jabatanmu ilang kabeh do ngedoh karo kowe. Nek kowe lagi dadi wong sugih, nek kowe lagi dadi pejabat, kabeh yakin ngaku sedulur karo kowe. Ngaku kenal, ngaku sedulur. Janji awak dhewe wis melarat ora ndek jabatan. Kabeh wong ngaku ora kenal karo awak dhewe. Betul? Mula aja bisa diterima maksud saya? Nggih. Mula aja banget-banget lek mau ngegung-gungke bondomu, derajat pangkatmu, anak-anakmu. Oh. Nggih. Kowe jek enom, jek urip, jek waras, anakmu jek do gelem nyerak wong tua. Titenono engko nek kowe wis lara. Ini nek tak bahas tekan sore ra rampung. Niki materine beda tapi tak sisipken. Mula teng pundi-pundi kula matur, Bu, awak iki dadi wong tua. Dengarkan, niki nasihat penting, Bapak Ibu. Awak iki dadi wong tua sakniki hidup di zaman modern. Aja banget-banget lek mung ngarep-arep ning anak putumu, sok nek nganti ketekan tua awak dhewe wis ra iso apa-apa, anak putumu do iso ngerti lan mudeng ning wong tua. Nek jek waras rasah mbok rembug. Janji wis lara. Mereka akan punya alasan beribu-ribu alasan. Dening aku ora iso cuti kok, Mas. Wis kowe wae sing ning omah. Betul? Pun urusan warisan ya ngono, mula cik mumpung cik do urip ndang dikekke ning anak-anakmu timbang do padu. Betul? Betul napa mboten? Ora sithik lho wong tua ngati rong genep seminggu anak-anak wis do nggo patok dhewe-dhewe. Ora mungkin, Mas, anakku ki sarjana, anakku ki berpendidikan tinggi, anakku ana sing dadi dosen, ana sing dadi dokter. Bu, Pak, urusan warisan itu ora ana hubungane kaliyan anakmu santri utawa dosen utawa profesor. Kacek sekilan 2 kilan karo dulure. Masuk. Masuk nggih. Aja dupe sugih banjur do. Aja dupe sugih banjur do. Bondo iki mung nyilih besok bakale. Bondo iki mung nyilih besok bakale. Sholawat sholli wa sallim. Salli wa sallim. Ojo dupek ayu banjur do ngokno wong wedok-wedok kuwi tuwekane bengesan barang. Malah kaya cara bikan. Yen ra pucet kok, Mas. Aja dupek ayu banjur dok ayu yen rami tuhu besok bakal di cantiknya seorang istri itu bukan karena wajahnya tapi karena ketaatannya kepada suami. Ingat wahai istri, memang surga itu di bawah telapak kaki ibu. Betul. Tapi surga bagi seorang istri di bawah keridhaan suami. Oh, hidup wong lanang. Alah lanangane ra ono. Wis tetep menang wong wedok iki. Ngoten nggih Bu nggih. Maka hormatilah suami. Suami itu tanggung jawabnya besar dan berat. Dosa yang dilakukan oleh seorang istri itu ditanggung oleh seorang suami. Dosa yang dilakukan oleh seorang anak itu ditanggung oleh seorang ayah. Bahkan nek nganti ana wong lanang mati dhisik, disiksa ning jero kubur. Di setiap pukulan-pukulan siksa kubur itu nyun ngapunten, di saat suami ridho disiksa oleh malaikat di kubur, disitulah satu dosa istri diampuni oleh Allah Subhanahu. Oh tadi wong lanang ya, Bu. Ngojo-jowani karo wong lanang. Wong lanang ki nek diwaneni wong wedok sakit. Harga dirinya hancur. Aku kok malah curhat to iki. Elinga tuamu yen kempong perat wis ora. Salawat sholli wa sallim Dijawab sing banter nggih Bu nggih. Bojomu gen krungu. Aja dupek gagah njur kakean. Ngokno wong lanang-lanang. Tuwekane mun pengen rabine ae. Ayo wong dina-dina mur mancing ae ra. Halo. Ngoten nggih Bu nggih. Wong lanang kudu tanggung. Nah ngono aja ingah-ingih ra. Sing wong lanang iki sing los. Contone ha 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 ha. Lho nek kali bojo los. Nggih mbok duit iki tak peke kabeh. Dadi aku iki mbok modar to iki ra nggodhit to. Mula kok kene iki tak jagake tenanan. Mboten namung guyon nggih Bu nggih. Aja dupek gagah njur kakean. Aja dupek gagah njur kakean. Gagah yen ra ngibadah uripe ora. Gagah yen ra ngibadah uripe ora. Sholawat sholli wa sallim wa sallim. وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد. Terus ngeten nggih, Bu, nggih, desane resik. Nggih. Penduduknya, warganya juga sae. Apa mau tandane siji lo? Lomo seneng dono. Buktine napa? Santunan anak yatim. Masuk. Sing nomor loro, ngencengke pesedu, silaturahime dikencengke, rukun agawe, crah agawe, kerukunan warga Garon dikuatkan, ana masalah dirembuk, dirampungke dengan bijak dan baik. Ora sah do grejekan. Mau lak kula pun matur, beda silit beda angge. Wong kuwi duwe penemu dhewe, nek kon padha ora bakalan iso. Jenengan duwe anak loro kuwi wis beda karepe. Nggih napa mboten? Sing nomor telu, aja dumeh. Apapun yang kau sandang saat ini, mbuh bondo dunyamu, derajat pangkatmu, jangan kau jadikan atas kesombonganmu. Ojo nganti kowe dadi wong sing sombong. Bisa diterima? Bisa nggih? Ayo bareng-bareng, ayo sing rukun, sing lomo karo tangga, sing rukun karo tangga, aja duweni sifat sombong. Bisa diterima nggih, Bu, nggih? Cetha? Nggih, ngoten mawon ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Donganipun basa Jawa mawon nggih. Nggih, mengke nirokke kula sing banter. على هذه النية ونية صالحة وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Dipun tirokaken nggih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ubat ubet isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet, muga-muga paringi selamat, muga-muga paringi selamat. اللهم kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih ati sugih rejeki, amin. Pun ngeten mawon nggih, Bu, nggih, mugi barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.